Aku roh buah coklat lho. Jajal enak sing matang ora ya. Buah coklat iki. Buah coklat. Iki sayange urung padha buah iki alpukate. Iki lek buah gede-gede lho. Iki lho buah coklat lho. Sing matang ora ya. Nanti sing matang iki. Urung enek sing matang kok ini. Urung matang iki. Wakah belum dhuwur. Cuma urung enek sing matang nih. Urung enek sing matang. Song bolo. Iki kok kene kowe tok kabeh gununge. Jan pemandangannya joji saya gebuke ning isor kono kae bolo.